men Mas. Yoga apa wirasuwarane iki bakoh kabeh. Iya. Dasare wis bar paingan cetha bar nampa dhuwit akeh. Iya. Iki nek janji sewengi iki tanpa merem semenit pun tak nehi dhuwit 50. Iya. Wis pindho to? Ya wis ora sida. Ora sida ora. Heeh. Telaske. Sapa, Mak? Mbak Bella. Oh iya. Mbak Bella. Ki wis kerep nyengkuyung awake dhewe berkahi awake dhewe. Jenengan ki asline daleme ngendi to, Mbak? Nggih, kula asli saking Kediri, Jawa Timur, Mas. Kelahiran mriko? Nggih. Lah kok iso dugi yoja niku larah-larahe pripun? Nyasar. Nyasar. Nggih. Mau ora mungkin mesti tetep enek dasare. Iya. Nggih, pados Jati ilmu. diri. Oh, nggih. Pados jago barang. Jago napa? Jago kluruk. Iya. Jago kluruk ora mikir sing ora-ora to. Iya. Ya ora apa-apa. Mbok menawa pancen dadi dalan jodoh lan rezekine kok ya, Mbak. Iya. Wis ditekuni. Amin nggih. Biyahe kelahiran Kediri ning saiki Mulya ning Yoja ya, Mbak. Nggih. Nggih, ngoten niku. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Disyukuri Pak ya. iya. Telasno, Mbak. Ya. Diaturke, Nduk. Iya. Siji mbaka siji. Ki mau akeh banget pokoke pamundhutane. Iya. Ya nek isa-isa diusahake, Mak. Iya. Kabeh iki kecake. Iya. Ki ya ki ngaturi sinden tembang. Iya. Ben ngadeg nggo tamba adem, Nduk. Iya, Mak. Sumuke kaya ngene. Nek adem ki ora kena nyebut adem. Oh ngono. Heeh. Ndak krasa adem tenan. Oh iya. Sapa sing tak suwun ngadeg? Ayo Mbak Niken. Oh ya. Sepote. Sarane ora kena micek sarane. Mbak Niken sing Niken Kayangan Surdaya. Iya. Sepote Mbak Niken. Slendro patete sanga. Oh ya. Cinam cima. Ya. Maka Pak. Wiyagane sumelek
kabeh rasane ayu-ayu pasuryane sindene nanging antukane jan anyar. Ayo anyar nek ora anyar ora model. Ayo kudu penuh inovasi. Piye cakepane mau ya? Ansor laras jeneng karawitane wiyagane sumeleh kabeh rasane ayu-ayu pasuryane sindene nanging antukan emane. Ah ya ora Sing mosok antukan. sindene. Walah sindene. Wiyagane ngopongno? Wiyagane. Nek wiyagane iki sumeleh rasane. Oh, krunguku mau kepleh kabeh. Wah, Sumeleh kok. Iya, sumeleh kan ngene, turu. iki umpama sing gawe tembange iki kudu aku ngono paling wis duka. Gandeng sing gawe iki aku ya ora apa-apa. Iya. Wiyagane iki sumeleh kabeh rasane wis pokoke tabuhane iki mirasa kabeh. Iya. Mirasa. Nek sindene iki ya cen ayu-ayu kan selara sindene ayu-ayune ya emane ngantukan kuwi mau. Iya. Iki Ya ora khusus apa-apa, ya. aku gawe spot iki khusus kanggo sampean kok. Lah kok aku sing gawene bobok itu aku lho. Sapa? Kancaku. Sapa? Aku ki ora tau bobok. Alah. Ana buktine kok sing bonang kae arsipe akeh banget, Bro. Aku ya duwe aib yoga-yoga lho. Lho. Mas Pinto ki angger dikek ning rebab ki sedih lho. Ngapa kok sedih? Wis ngelilir pindo. Kuwi ora kok sedih. Kaya sing wis tak omong kene lho, cakepan entukku gawe kuwi mau lho. Yagane iki sumeleh kabeh rasane. Mula ling rebab ki menghayati. Iya. Pak Pardi barang merem ki ora kok turune nglemira swara ki mesti menghayati. Ngono lho. Nek Mas Hani niku mboten merem melek tapi kok geblak ngono lho. Berarti telapukane wis ora berfungsi kuwi. Nggih. Wis ora seneng yo merem. Ngawur. Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng dalu. Heeh. Ngaturke kula nuwun. Kula nuwun kangge dumateng Bapak Ibu sedaya masyarakat Krajan tambah dadi. Tambah Sari. Lah iya maksudnya tambah sari ki tambah dadi ngrembaka ngono lho. Tambah Sari. Limbangan. Tambah Sari ora Mbabar Sari ya, Tambah Sari. Nggih. Tambah sari limbangan Limbangan Kendal, Jawa Kendal. Tengah. Nggih. Heeh, Mbak. Ngaturno tembang. Wonten dawuh tembangnya menapa? Wah, iki penggemar sampean saka Papua. Pokoknya penggemar Mbak Nika iki saka Papua, wis iso ora iso saka Papua. Ya, Wis ora transfer 100 iki mau ning rekeningku. Iya. Kok ya ora ning rekeningku ngono lho. Kowe iki wis sugih, omongi. Wong nek ngono bar bayaran kebayake kene ya blas ora tau gek di WA apa kepiye. Ayo Dik nyate ora tau. Lah ngopo? Wong wedok kok ngopeni wong lanang. Lho lah nek mampu Ya tapi kan kodrat iki wong wedok Oh, ora diopeni wong ora lanang kodrat-kodratan. ngono lho. Iya. Niki tembangnya menapa sing dikersake? Nyidam Sari, Mbak. Saking Pak sinten? Saking Pak Bardimas Setyo Budi, Papua. Iya. Ki piyai Magetan asline, Mbak. Ning Magetan tapi pidalem ning Papua. Makarya wonten Papua. Makarya ning Papua. Mulya ning Papua. nggih. Mbok menawa sesuk kanca-kanca Ansor Laras digawa ning Papua. Nggih. Lajeng dingge napa, Mbak? Ning ya kostume kudu menyesuaikan Papua lho ya. Ha terus dalange piye? Ya jenenge profesional ya kudu empan papan kok ya. Heeh. Menika anyar ngirawipun Pop Mie. Iya. Pop mie rawuh. Ora apa-apa. Ubur rampe sinden-sinden iki tamba ngantuke sinden-sinden iki ya iki. Iya. Nggih. Dibawani, Mbak. Dawang bekus Kapucaning pejening ati ati
yoga-yoga ketoke bengi iki mboten ngantuk. Lah ngapa? Lah kae tombo ngantuk. Kok tombo ngantuk kae iki srana ora. Lah ya kan kena nggo sawangan yoga ngono lho. Ah nek guru nyawang kaene mah yoga-yoga. Lah kan terus berhalusinasi. Halusinasi. Iya. Rumangsaku aku teko mau urung enek lho kae, Mbak. Heeh. Besok kapan katekan Jejer lan wong bagus umpamakna nakoda tanpa prau Sasatara den pepetri anyedam sari es ya garape apa Mbak ngersake Garap apa langgam mawon alus. Langgam? Nggih. oh nggih mangga Margi
dadi kelingan ning nggon tarup. Iya. Jagong. Nyawang manten loro duk dulang-dulangan. Iya. Ning atine susah. Lah ngopo? Susah. Nyumbang 100 Ya ora apa-apa jenenge rukun kok nggih. Ya ora apa-apa. Bersosial bermasyarakat. Ayo dikunjung gelem ora gelem 100. Iya. Ya ora apa-apa, Mas. Kok maneh jagong kek nggawa kunjungane ya dibalekke ngono lho. Kunjungan mambu po. Iya. Heeh, telaske, Mbak. Weh, bablas dangdut, Nduk. Oh, ngono. Kok telaske. Kesusumen kowe. Pindho kalau nek mboten pindho mboten. Dek omong ngono ki ya mung tiru-tiru nek. Kok tiru-tiru. Asline pindho apa pisan ki padha wae wis rasane ora karo-karo. Kowe iki ora. Ya. Piye marem murung? Jan anyar terus ya garapane kanca-kanca iki. Kan aku wis ngomong to, bar dikirke dadi ki ketok ana sing beda. Bar dikirke apa dikurke? Ya kurke barang. Ragat ngekirke iki ya kudu kur kok. Iya. Ya. Telaske yo. Diaturke iki nawala saka Pak Lurah utawa Pak Kepala Desa Tambah Sari lho. Ya. Nyuwun ditembangke kanca tani Mas Dalang. Oh nggih sendika dawuh. Karang kene iki mayoritas petani lho. Oh ngono. Kopi wis wah kene iki kasih kopi. Ya. Mau sowan ning daleme Bu Bidan. Ya. Kuwi disuguh kopi, tok ombe. Aku ora wani ngopi nduk lagian. Lah ngopo? Wetengku lagi ora menerima. Iya. Lagi ora iso menerima kopi. Iya. Trima banyu putih ora apa-apa. Kanca tani sapa sing ngaturke, Mak? Ayo alon-alon karo ndelok sindene kuwi. Ya. Nek Mbak Bella kepiye? Cocok. Aku mathuk, kanca-kanca ya mathuk. Iya. Karang iki Mbak Bella arang-arang melu awake dhewe dadi nek ndongake para priyayi-priyayi kene iki manjur. Wah, bedane apa-apa liyane ra manjur ngono dongane. Cara tembunge kok, Nduk? Ya. Sepote apa, Mak? Nyilih sepote Yanti sik ora apa-apa. Wah. Ayo awas pengedrame. Ya. Hati-hati. Monggo Mbak Bella katuran jumeneng kanca-kanca. Yo.